Bagong, dalam kang goreng dalam. Tak samang-samang kok saka kaduan iki kok olehmu mlaku nganti mlayu-mlayu iki sak temene ana apa, Gong? Ngene lho kang goreng, aku iki bingung. Lho. Kok nganti bingung ki sing kok bingung ki bab apa, Gong? Ngene lho kang goreng, aku iki mau kan lagian ngobrol karo Pak Gundul. Tapi aku ditakoni Pak Gundul gak mudeng kok kang goreng. Aku yo isin ditakoni aku gak mudeng kok kang goreng. Ditakoni Pak Gundul bab apa, Gong? Mau apa ya kang goreng? Nganu kang goreng, Pak Gundul iku yo aneh-aneh wae. Mosok takon karo aku kang goreng. Takok angil-angil sing angil-angil. Aku yo gak mudeng. Lah ya sing angil iki bab apa, Gong? Ngene kang goreng. Kae bocah rene kang goreng. Gong. Lah kok ditakoni malah melayu tekan kene iki sak temene sing mbok dene apa, Gong? Ngene lho, Ndul. Kowe ngerti dhewe. Aku iki urung patek pinter. Malah ditakoni aneh-aneh. Ki Gareng. Gong. Lah nek ora iso mbok yo sing terus terang. Aja mlayu koyo ngono kuwi. Kan aku iso takok padha karo Ki Gareng ngono. Pak Gundul, siap Ki Gareng. Lah kok Bagong ki nganti mlayu tekan kene iki sing mbok takok napa? Ngene lho Ki Gareng yo. Iki kan wulan poso. Ya aku iki ya takok ya wajar. Wong sing jenenge ora ngerti kan kepengin ngerti ya kudune tekon. Rumangsaku Bagong ngerti ngono Ki Gareng. Sing tak takokke iki ya ora angel-angel temen, tapi aku iki ora ngerti ngono. Lah ya Bapak Pondul. Ngene. Takonku iki ngene karo Bagong. Kuncine lawang swarga iku apa, Gong? Lho lah, ngono lek Kang Gareng. Ora bingung ndasku. Aku mikir ki sampe bingung Kang Gareng. Lah iya. Ngono Ki Gareng takonku. Kuncine lawang swarga iku apa, Gong? Ngono aku takonku. Nalah Bagong melayu didel-didel tekan kene jebule nalah matur Ki Gareng ngono. Bab kuwi to, Ndul. Piye Ki Gareng? Ngene Gong. Pitakane Pak Gundul iki ya ora salah. Wong sing jenenge ora ngerti ku ya ngerti. Kepengin ngerti kudune ya takon lan sinau. Ndelala sing ditakoni ora ngerti. Lah ngene Ndul ya Bagong tak kandhani. Kepiye Ki Gareng? Kepiye Kang Goreng? Kuncine lawang swarga iku ya ora ana liya ya la ilaha illallah. Lho, ngono lho Gong ditakoni ku ya. Ngono Kang Goreng. Iya. Kuncine lawang swarga ya la ilaha illallah. Ora ana lafat liya ya kuncine iku la ilaha illallah, Gong. Ngono pe Kang Goreng. Ya iya. Iku ngono artinya apa Ki Gareng? Yang ini Pak Gundul. Artine Gusti Allah, aku nyekseni, kula nyekseni ora ana pangeran kejaba Gusti Allah. Utawane kula nyekseni yen mboten wonten pangeran malih kejawi namung panjenengan. Ngono. Ngono ya. Ya iya. Lah mula saka iku la ilaha illallah iku kuncine lawang swarga. Aku nalalake dunung, Gong. Lah ana aku, Ndul. Pas iku aku pas sinau keturung, Ndul. Wah, alah. Bagong, dalem Kang Goreng.
kuncine lawang swarga yen ditakoni Pak Gundul ya jawab ono iku ngono la ilaha illallah ngono gong. Lah mula saka iku aja nganti awake dhewe iki nyekutukake utawa cecekelan liyane Gusti Allah. Lah cekelan liyane Gusti Allah iku iso ndadekake awake dhewe nyemplung ing geni neraka gong. Aja dandane ngono ki gareng. Maksudnya nyekeli apa ki gareng? Ngono ndul. Tembung tegese yen awakmu iku percaya anane zat ingkang nyiptakno liyane Gusti Allah. Iku padha karo awake dhewe yaiku kurang genah. Larang genahe kepiye? Iku padha karo awakmu iki nyembah saliyane zat ingkang maha agung. Lah iku ngono iso gawe awakmu iku kecemplung ana ing geni neraka. Weh. Aku nalah wedi. Lah aku mau takok kuncine swarga lah teko kecemplung geni neraka iki piye, Gong? Iki ngono Ndul. Maksud kang gareng iku kuwe ya ora oleh njaluk pitulungan sakliyane zat ingkang maha welas maha asih yaiku sakliyane Gusti Allah ya coba jaluki. Contone nang wit kae mindik kae gedhi. Lah kuwi njaluk nang kono iku ya padha karo kuwi gawe sing ora kepenak kanggo awakmu dhewe lho Ndul. Ngono ya Gong. Iya Pak Gundul ya iku mau. Lah awakmu iki mangken takon kuncine lawang swarga iku ya la ilaha illallah. Yes matur nuwun Ki Gareng. Senajan sederhana tapi iki nambah wawasan, pengalaman, pengetahuan. Alhamdulillah sithik-sithik iso ngerteni apa sing maune sing ora tak ngerteni dadi aku rada ngerti. Ngono Gong. Dadi awake dhewe iki ora oleh menyembah sakliyane Gusti kang Maha Agung. Ya kudune awake dhewe iku ya nyembah zat ingkang Maha Tunggal yaiku Gusti Allah Ta'ala sing nyiptake alam sak jagat raya sak isi-isine. Ngono ki Gareng. Ya bener. Maha Agung Maha Tunggal. Wis matur nuwun. Dadi aku rada pinter saiki. Saiki bakong pinter aku. Lha maksudnya piye Ndul? Lah kowe mau tak takoni ngono gak ngerti. Saiki ngerti Ndul. Aku yo ngerti nek saiki. Wis ngene wae. Iki ngono kanggo awakmu Gong lan Pak Gundul tetep padha rukun lan sinau bareng-bareng. Siap Ki Gareng.